Dadi petani cilik ngene iki ngrekoso bola. Urip wis disetir karo wong duran bola karo wong sugih. Iki bupatiku kok ora ketok ki nendi to bola. Kabare iki piye to bupatine bola? Pari dipangan tikus ngene iki kok meneng ae to bola ya ora eneng anu bantuane nggo wong cilik ngene iki kepiye? Kapan Indonesia sing maju bola nek petanine gagal panen ngene iki dipangan tikus ngene iki kapan le maju bola? Wis dadi wong cilik iki ajur karo ajur bola. Pirang-pirang hektar bola dipangan tikus. Wis 500 juta sogo iso 1 M bola kerugiane ning Klaten iki sing nggon wilayah sing produksi beras paling apik iki ning kene iki bola. Ning iki ora nang kepeduliane karo bupati atau gubernure Klaten bola. Gubernure Jateng bupatine Klaten tanpa ndelengke wong cilik petani sing cilik ngene iki bola. Pokoknya bupatine survei neng sawah, bantu neng sawah tetep aku ngewangi bola, panggah ngewangi. Matur suwun.